Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa sahbihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati zatika fi kulli waqtin wahin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, monggo kita sami bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas kenikmatan arupi pinten-pinten kesempatan, kesehatan lan napa kemawon ingkang sampun kita tampi. Mugi-mugi kanthi ngrumaosi bilih menika peparing saking Allah, salajeng kita ginakaken kangge kesaenan menika pun tampi dening Allah Subhanahu wa taala minangka salah setunggalipun bentuk syukur ingkang saestu sehingga dados sababipun kula panjenengan nampi tambahan ingkang langkung ageng saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasane. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedaya, wonten pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara soal makom asbab lan makom tajrid. Sing dipun wastani makom menika posisi kedudukan ingkang dipun paringaken Allah dumateng kita, niku namine makom. Mula wonten mriki dipun dawuhaken iradatuka at-tajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab min asy-syaratil khafiyah. Iradatuka utawi olehmu ngarepaken at-tajrida ing tajrid tegese lepas sangka usaha
ma'a iqamatillahi sertane oleh manggonaken Allah iya ka ing iya sira manggokno fil asbabi ing dalem panggonan asbab panggonan usaha karep sing model ngono iku minasyahwatil khafiyah termasuk syahwat terselubung. Syahwat terselubung. Jadi Allah manggokno awakmu dipanggokno ning asbab. Lah kok kowe kepengin tajrid, kepinginanmu ngono kuwi sakjane duduk dorongan ibadah. Kepinginanmu sing ngono kuwi sakjane duduk pengin nglakoni ibadah ning kuwi sakjane kepengin nuruti kesenengan sing terselubung. Napa? Nganggur. Kudu bayangan nek aku ora nyambut gawe, ora usaha, lak wektuku longgar. Lek wektuku longgar wiridan penak. Maca Quran gak enek sing ganggu. Lah nek aku nyambut gawe buka toko pamane. Titik-titik wiridan wis. Bas bensin, titik-titik wiridan nuwun, titik-titik wiridan enek wong butuh napa lah. Rasa niku terus kepengin nek ngono aku tak nganggur ae ora usah nyambut gawe supaya wiridanku ketebak ibadahku tertib. Sae ta niku ketoke iki. Tajrid ngoten niku sae lho mboten ketinggalan. Sae tapi niku apus-apus. Maknane apus-apus terus mergo sing diburu duduk ibadahe ya jane. Sing diburu penake nandani ibadah. Lagi ngoten. Penak jane ibadah iku lek ora nek sing ngriwuki penak lah golek penak niku lho ora kok golek ibadah. Jenenge syahwat terselubung. Nah, kalau pengawasan ning kepenger sampun dibicara lah, aku iki manggonku ning asbab apa ning tajrid. Terus lah pengen ngerti Gusti Allah manggokno aku lho. Allah manggokno ning asbab apa Allah manggokno ning tajrid. Diwingi jawaban sementara setunggal nek duwe guru nggih manut guru mawon. Napa dawuhe guru? Nek gurune dawuh, wis nyambut gawe wae. Ya niku berarti makome makom asbab. Lek kali guru kok wis to. Butuh mulang-mulang, butuh ngaji-ngaji, butuh wiridan-wiridan. Rasanya nyambut gawe. Iki berarti makome makom tajrid. Niku nek duwe guru ngoten niku enak. Nah, nuwun sewu niki kata murid-murid tarekah khususipun tarekah Sadiliyah saking Tulungagung ingkang dipun maksud dening Rama Ki Abdul Jalil Mustaqim niku muridé padha maksudnya budale padha mungkin bengate padha ning posisine kalih Pak Yai digawe mboten padha menawa napa jenenge guru mursyid mesti sing diwingini kok gadah kekuatan saking Allah muayyadun binuril basirah ngerti iki manggone ning kene kudu nyambut gawe sing iki ora usah nyambut gawe ngoten niku mursyid sing sempurna mursyid sing kamil saged nedahaken ngoten niku saged. Kados Kanjeng Nabi piyambak sahabat-sahabatanipun sahabat-sahabat menika benten-benten. Kados sahabat Abdurrahman bin Auf niku pengusaha sukses sampai dijuluki modal awu iso dadi emas. Iku saking suksesnya sinten Abdurrahman bin Auf. Malah sepeninggal Rasulullah seluruh kebutuhan rumah tanggane Ummul Mukminin garwa-garwane Kanjeng Nabi sing dipun telar sida Kanjeng Nabi niku sedaya niku sing nyekapi kebetahanipun sahabat Abdurrahman bin Auf. Maknane napa? Ternyata makomipun Abdurrahman bin Auf makom asbab.
Lah, makom asbab sing ditandangi sahabat Abdurrahman bin Auf niki sama sekali tidak mengganggu aktivitas ibadahipun. Bahkan aktivitas usaha sing dilampahi sahabat Abdurrahman bin Auf niku dadi alat ancik-ancike manahe si Abdurrahman bin Auf kangge saged usul dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niku lek guru sing bener saged mboten kok terus gebyah-uyah. Pokoke murid lek rene kudu lepas kok nyambut gawe. Kudu sarungan, panggonan sing lutuk. Oleh mewah-mewah. Niku lek ngoten niku berarti mboten paham. Mboten paham makom. Mboten paham makom. Mulane gadah guru penak ngoten niku. Nah, termasuk sing sahabat mboten asal nyambut damel niku kados sahabat Abu Hurairah. Sahabat Abu Hurairah niku mboten pareng. Ajeng kondur sahabat Abu Hurairah niku sowan Rasulullah pertama nalika Rasulullah tasih wonten Mekah. Tasih wonten Mekah, sahabat Abu Hurairah mlebet Islam, lajeng kalih Kanjeng Nabi dipun tugasi supados ngembangaken agama Islam teng kabilahipun piyambak nggih menika kabilah Ad-Dausiyah. Kabilah Daus. Teng niku sahabat Abu Hurairah kagungan santri kathah. Lajeng para santrine kepengin sowan dhateng Rasulullah. Ning nalika semanten Rasulullah sampun hijrah wonten Madinah. Akhiripun sahabat Abu Hurairah kalih para santrine sowan dhateng Madinah. Nah, kalih Kanjeng Nabi sahabat-sahabat sanesipun santri-santrinipun sahabat Abu Hurairah diutus wangsul wis liyane mulai Abu Hurairah ben keri ae. Akhiripun sahabat Abu Hurairah niku manggenipun wonten emper masjid mangan ora mangan apa jare. Ibaratnya cara sakniki anggere Kanjeng Nabi dahar nggih, sahabat Abu Hurairah saged dahar mboten mawon. Nek ketepaan enten sing urun maringi daharat ngater-ngateri napa-napa paring hadiah dhateng Rasulullah nggih. Sedaya keduman. Mboten nggih sok poso sampai 3 dinten napa. Tapi pancen makome makom tajrid, mboten masalah. Buktine? Ya buktine sahabat Abu Hurairah berhasil menjadi pencatat hadis sing paling kathah di antara sekian sahabat. Niku hadis sing paling kathah riwayat saking sahabat Abu Hurairah. Niku berarti kedua-duanya antawisipun Abdurrahman bin Auf yang pengusaha besar dengan sahabat Abu Hurairah yang tidak punya pekerjaan sama sekali nglunggui makom tajrid. Niku kedua-duanya sama-sama mendapatkan apa? Kasih sayang dari Allah, pikantuk ridhanipun Allah, dados sahabatipun Rasulullah sing wusul saged ngraosaken rahmatipun Allah ingkang sejati. Terus soal tajrid niku mboten jaminan wong iso wusul teng Allah. Soal asbab mboten penyebab utama wong gagal wusul teng Allah. Niki ternyata tajrid kali asbab niku namung makom. Iki posisi seseorang dan itu kedua-duanya pilihan dari Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong sing napa ora nyambut gawe blas kok luwih unggul karo sing nyambut gawe gak mesti. Ya ora mesti wong sing nyambut gawe kok mesti napa luwih akeh ngamale, luwih akeh jariyahe karo sing gak nyambut gawe. Nggih gak mesti. Wong ngoten niku karek atine dhewe-dhewe. Enek wong sugih, atine pas angah-angah ya cetil. Enek wong sugih, atine pas jembar ya loman. Enek wong melarat, atine pas nampa ya sabar. Enek wong melarat, atine pas gundul kedunyan ya miso-miso. Lah nggih ngoten iki mboten jaminan ta nggih. Maknane sugih karo ora sugih, duwe kesempatan kerja karo sing pengangguran, iku sakjane karo-karone makom sing dipilihne Allah Subhanahu wa taala terhadap kawulane. Sing penting mboten kok soal nek aku asbab tak tajrid, nek aku tajrid tak asbab mboten ngoten, tapi
Lek aku dipanggokno tajrid, ya tak maksimalno tajridku kanggo usul ibadah ning Allah. Lek makomku makom asbab, ya tak maksimalne asbab usahaku iki kanggo ibadah marang Allah. Lah nek niki ngoten nggih saged kedua-duanya saged maksimal. Niku pertama. Lah terus wonten pitakon malih lek mboten gadah guru. Niku carane leh nitik dos pundi. Ngoten. Wonten ing kesempatan menika badhe kula aturaken dawuhipun Syekh Ibnu Abbad ingkang nyarai kitab Al-Hikam menika. Terus kalau ini kula baleni sekedhik, iki didhawuhaken lek enek wong makome tajrid, makome asbab kok pengen tajrid niku syahwat khafiyah. Lek enek wong karo Allah makome diparingi makom tajrid, to kualik ya. Makome makom asbab kok pengen tajrid. Makome makom nyambut gawe kok pengen ora nyambut gawe. Iku maknane wong pengen nganggur. Mergo dhek ora seneng ibadah ning seneng nganggur niku. Tapi suwali elek enten wong karo Allah Taala di makomno makom tajrid. Tegese alat-alat posisi-posisi usaha itu seluruhnya dipedhot kabeh kali Allah. Bakat nyambut gawe ora enek. Dagang tahu bangkrut, usaha maklaran kayu dihapusi wong, buka toko diutang diboni terus gak enek sing nyaur, tutup, delala dhek gak mentalan nagih. Lagi ngoten, gak ngono yo dagangan entek nggih suku tamu lah, betul lagi terus paling gak bakat nyambut gawe ta mboten niku. Dikai sawah didoli ae moro entek. Nah, niku jenenge kali Allah Taala di makomno teng makomno apa? Tajrid kok pengen asbab niku lho kualik nggih. Makome asbab usaha pengen tajrid niku syahwat khafiyah. Saniki diwalik. Makome makom tajrid, makome makom nganggur, makom karek njungkung ibadah tok, kok pengen asbab. Pengen asbab, karuan wis tuwek wis fisike wis ora mampu, pikirane wis gak nututi. Lho kok ijo pengen nyambut gawe ae. Yang ngeten iki jenenge kena inhitat. Inhitatun anil himmatil aliyah, keplorot, kelungsur saking himmah aliyah. Artinya mestinya dia itu yang diperhatikan sesuatu yang lebih berharga, lebih tinggi, kok meng sekedar pengen napa? Ngurusi perkara sing asor-asor. Wong tuwa wong sepuh ki mestine ya karek tudang-tuding dongan-dongakno, njaluk apa butuh apa diladeni lak karek penake to jane. Lha kok pangkat pengen ning galengan. Iki jenenge wong keplorot pangkate ngono. Ya ben diurusi sing nom-nom ngoten lho. Ngoten. Nah, sing dadi soal kalau wau wangsul dateng soal malih. Lah terus ngertine kula niki makom asbab napa makom tajrid iku lek sak liyane liwat guru niku cara nitik titenane dos pundi. Jadi dawaken wa alamatu iqamatihi iyahu fil asbab an yaduma lahu zalik. Titenane pertama kula niki makome makom asbab napa tajrid. Wis pertama asbab dhisik. Lek pancen usaha ikhtiar nyambut gawemu sing mbok tandangi kuwi nyatane karo Allah Taala diparingi iso ajeg langgeng mlaku gak enek kendala. Ya berarti ku makom kuwi. Betul lho nggih. Lah kendalane napa? Sing dimaksud langgeng ajeg mboten enten kendala niku napa? Sing pertama sing dimaksud kendala sampai nglirwakno kegiatan fardu ain. Asbab sing mbok tandangi kuwi angger ajeg senajan kuwi terus nglakoni kewajiban-kewajiban fardu ain, contone salat 5 wektu, zakat, poso, ora keganggu. Senajan kuwi sibuk ngurusi penggawean kok ngibadah fardumu kuwi ora keganggu. Ya berarti bakat asbab.
Niku titenane ngoten. Di antarane malih tandane wa antasulalahu samratuhu wa natijatuhu. Tandane wong tetep teng makom asbab ngene iku nalika ikhtiar sing ditandangi, usaha sing ditekuni niku menumbuhkan hasil. Ada buah dari ikhtiar itu, buah positif. Positif duniawi maupun positif ukhrawi. Napa di antarane positif niku? Nggih niku siji, nalika piyambake sibuk nyambut gawe agamane malah selamat. Mergo napa? Gak melek wae wong, ora pengen nyolong. Mergo napa? Jelas. Nyambut gawene sukses kok. Seluruh kebutuhan terpenuhi. Kan malah mboten pengen nyolong kok. Niku selamat agama pertama. Nomor kali karena dhek sibuk ning asbab malah akhirnya dheweke iso bantu aktivitas-aktivitas agama sing butuh dana. Nek kabeh urip mau nyambut gawe wong Islam kabeh tajrid kabeh ora ana sing nyambut gawe blas. Ya terus piye penyelenggaraan aktivitas keagamaan sing butuh dana? Nek ndeke kok pas asbab soal kegiatan-kegiatan sing berkaitan karo agama niku iso terselenggara, baik itu secara individu maupun jamaah. Ya niku berarti ya ayen makome tak niku. Dan termasuk malih buah saking nyambut gawe ngene iku kena dienggo alat silaturahim. Bahasane saniki interaksi sosial. Terjadi personal approach, pendekatan personal antara keluarga siji kali sijine. Mergo napa? Mergo sing siji napa duwe usaha, akhirnya dulur-dulur sing pengangguran-pengangguran iso direkrut, dijak yang bergaya bareng-bareng, akhirnya malah guyub rukun, kabeh iso ngrasakno rahmati Allah, iso ngrasakno fadhole anugrahe Gusti Allah. Sing asale dulur tercerai-berai, pecah-pecah, malah jadi rukun. Niku jenenge buah samratul asbab, buahe wong usaha. Dan niku sedaya termasuk tanda-tandane wong sing pancen bakate makom asbab. Nomor kali sing pitakon kedua lah terus tandane makom tajrid napa? Mungkin tandane makom tajrid. Tandane makom tajrid anggere kowe pas tajrid gak duwe penggawean blas. Ngoten. Kok atimu gak gelisah blas. Niku salah satu tanda sing pertama. Nalika kowe di PHK, iku maknane kowe ditajridno Gusti Allah. Kok pas di PHK kowe malah gak susah, malah lega, ridho, terus keluargamu kewajiban asasi sing berkaitan karo soal rumah tanggamu kuwi juga tidak kotor. Wong nyatane angger pas wayahe nyangoni anake yo delalah. Jenenge delalah niku lak. Delalah niku lak napa delalah? Ngandelalah niku ngandel Allah ngoten. Ngandel Allah niku yo ngandel karo kersane Gusti Allah. Delalah niku yo iso ae. Niku jenenge makom tajrid. Anake wayah bayar SPP enek sing ngeteri. Dadi sing ngeteri kadang-kadang malah gak sengaja. Delalah anake niku ranking 1 terus, jadi beasiswa terus. Lah ngoten. Delalah upama sedek nggetus dipe gara-gara niki lah tajrid ora karepe dhewe lho ngoten. Tajrid sing ora karepe tajrid mergo karo Allah dipedhot. Alat usaha sing asale ditekuni marang karo Allah dipedhot del. Lha niku jenenge sing medhot Gusti Allah. Lah pas dingotenke kali Allah kok ati sampean selamat, mboten grenjel, mboten ngresula. Lah bojo sampean, anak sampean juga bisa terselenggara. Tidak ada kendala. Dan sampean sama sekali tidak ngerepoti wong. Gak ngerepoti wong liya.
Niku salah satu tanda bilih kula panjenengan nek pas ngoten niku jenenge makom tajrid. Lah berarti kanton didelok mawon lah kira-kira dos pundi jenengan. Pasti PHK. Nek niku soal PHK lha upamane pas lelah kok moro-moro diparingi lara gak iso nyambut gawe prei ora iso manjing. Atine keroncalan apa ora? Lah nek isih keroncalan ya berarti ora makome. Isih keroncalan berarti ora makome. Monggo. Masuk tandane makom tajrid malih. Ya, tandane makom tajrid wis sakliyane soal rasa kroncalane ati wau. Jadi kroncalan apa ora? Lek pas ora duwe penggawean, ora duwe usaha, ora duwe apa-apa kok atine panggah tenang, istiqomah, ajit, mboten kroncalan, panggah ngandel karo Allah. Rezeki mesti diparingi Allah. Lan nyatane ya pancen ya terselenggara tenan. Niku tanda yang pertama diantarane tandane malih niku nalika panjenengan tajrid ngoten niku nalika panjenengan lepas usaha ngoten niku ternyata jenengan mampu memaksimalkan tafarruh pengangguran sampean niku mampu jenengan isi ngangge aktivitas-aktivitas yang lebih berharga daripada hanya sekedar bekerja. Niku lek kerja teng donya melek pengen oleh opah rupiah kan jenenge kerjaan hina to. Kerjaan hina. Kula teng pengaosan-pengaosan sanes sering ngaturaken lek wong niku lek urip kok ora nek nilai ibadah, jauh. Niku uripe persasat kaya napa gambreng. Napa gambreng napa? Kes ya. Cara Blora Jawa Tengah ngrika bedigal. Dukir-dukir telek terus ngoten. Iku wong niku lek mboten enten nilai ibadah kan sing dipikir soal niku mawon. Bolak-balik apa soal telek mawon ngoten. Daripada jenengan pas makome asbab ternyata malah sing sampean pikir niku soal telek. Lho, bungsu karo Allah diparingi makom tajrid kok malah atine bening, wektune iso efektif, iso urut tertib ngoten. Karena nganggur gak duwe aktivitas usaha sering silaturahmi janjan dhuwure kono sowan kiai pengajian ning dia iso melu gitu nggih iku mergo aktif napa saged ngisi aktivitas sing sak liyane nyambut gawe ibadah hariane bangsa salat subuh bar salat subuh wiridan bar wiridan salat isyraq bar salat isyraq mergo wis padang maca Quran, bar maca Quran sarapan. Senajan ora nyebut gawe nyatane iso oleh sarapan lagi mpun. Ya sarupa-rupane to sarapan. Sarapan mliling putune. Ya ngene wis mun ayem banget to niku. Mliling putu kok awan titik budal wudu salat duha. Bar salat duha wiridan maneh terus sithik istirahat, tangi-tangi setengah 12 siap-siap ning masjid salat zuhur. Bar salat zuhur mulai mangan awan. Bar itu buyone karo putune neh. Gitu. Itu terus silaturahmi, krungu kabar nek kancane lara iso tilik-tilik. Ngoten. Dolan nggone kanca, apa Pak kalau dengareni lho ora dengareni ki aku pengen silaturahmi kok tak niatine ibadah. Kesempatan aktivitas itu semakin napa? Semakin padet lan bermutu. Niku tandane lek tajrid sampean niku pancen makom ini panjen makom tajrid. Lho, wong wis dikei posisi ngono karo Allah, kok mara-mara pengen nuwun sewu, pengen neka-neka pengen melu usaha. Ayo patungan yuk buka pom. Keri-keri keterak. Napa? Keterak telat macam-macam langganane ngalih kabeh. Ora iso nuruti target ngentekno sak tangki sedina gak iso sak tangki entek 10 dina karo agene kono malah di stop diune ora nututi ngono Pak Ari. Wis ora anu lek mboten ngoten delalah karo kanca pakungane niku dikhianati. Moro-moro sakjane benulan iki oleh laporan oleh Bati oleh 50% delalah dihapusi jare rugi terus Pak ora tau disetori.
Ngoten niku jenenge pancen ora bakat nyambut gawe. Patungan diapusi kanca. Iki penak-penak mang ora ngono nyatane anakmu kuliah ya tutuk, bojomu ya ora lendran nemen-nemen. Nyatane pas wayah becak ya enek wong nambakno. Pamane ngoten. Ngoten iki kadang sok mboten dipikir. Wong niku sok panjen sawang sinawang. Wong kok glundang-glundung. Ora tau macul, ora tau apa-apa. Iki penggawean ngono sok-sok niku ngoten. Ini niku sing nuwun sewu sing kula alami dhewe niku ngoten iki. Sing kula alami dhewe ngoten iki. Insuk ngoten iki. Ndang kunjung delok TV. Jare bojo kula sak dibiyen bah kok macul ngono lho bah. Dene aku macul itu sing tak paculi apa? Ora usah macul nyatane kowe mangan malah. Bocah semono akeh ya iso mangan kabeh, jute anake mondok benulan ya iso nyangoni lah ya wis. Arep golek apa neh? Golek kemuliaan. Delon to sak tangga kiwa tengen awakmu karo aku, karo tangga-tangga lek jek mulya awake dhewe. Kula ngoten iki kadang-kadang niku lek pas beneh. Lek pas beneh, pas mboten beneh. Moro oleh telepon kagem utang ngono ya kelabaan ya. Lek pas beneh muni ngoten iki. Ya jal ta sak dulur. Kira-kira sing mulya dhewe awake dhewe iki. Mulya ora nyambut gawe ora apa kok ya. Bendina iso lunga. Iku tangga-tangga rumangsane lunga ki po enak ora karuan. Gak ngerti lek lunga iki wes. Ngertine kan kok terus mulya urip mulya gak kaya Pak Imran ngoten. Tangga-tangga ngoten. Padahal ya sami mawon. Jenenge wong ora nyambut gawe sok-sok niku jenenge nafsu lho. Ini soal nafsu. Nafsu soal berontak. Wong urip kok gandol ae. Urip kok terjadwal oleh orang lain, gak iso jadwal dhewe. Sok-sok nggih berontak. Nah, tapi nyatane sing mlaku malah ngeten iki ya. Wong kula nate jajal ukil-ukil dagang kitab ngoten niku ya. Karo pengurus pondok-pondok ngriko kan kula idirke teng pondok-pondok. Nek kali pondok-pondok ya ora disauri. Nek kula ya ora mentolonake, ya ora bati. Neko-neko dagang ngoten ya ora bati ngoten. Iki soalnya ket awal riyen kali Pak Yai niku didhawuhi. Wis apa? Ngoten. Wis rabi ngono ae butuh mulang butuh ngaji. Wae ngaji ning ndi budal. Nek wong mara ngaji ya diladeni. Wis ngono ae to, wis ora usah nyambut gawe. Lah kula niku nggih nekat. Wis dijawi gune ini ya nekat. Kula niku neko-neko pas bojo kula hamil pertama niku. Lah yo bojo wis hamil bareng kok ya ora nyambut gawe. Padahal nalika kula sik Joko, sik dereng rabi niku, sik teng pondok dadi pengurus pondok niku kula namung nyambut gawe mayar kok. Kula niku kan guru khat, guru kaligrafi teng pondok niku nulis Arab halus niku. Lah kula niku gurune sing tukang nulis Arab halus lah, sekaligus pengusaha pulpen. Jadi pulpen Hero sing rego 1.200-an. Kula peges nganggo grindo, kula los dadi nulis khat niku sae. Lodol 2.500 lagi gagah. Ki bendina niku payu iso 4 losen, 5 losen ngoten. Nggih sugih. Berarti kok pirang persen lho? 1.200 ditulung 500. Berarti ini 100% luweh ngoten. Lha ngoten niku mlaku lho, bangsa rabi kok malah macet. Mboten payu pulpene, wong kabeh wis duwe kabeh. Wong pasare ki namung nutek sak pondok niku. Lha akhire nggih macet. Bojo kula meteng kula wis rada susah. Padahal wis didhawuhi Pak Yai lampun genah nggih. Wis to, butuh mulang, butuh ngaji. Wae ngaji ning ndi budal, wae mulang ning ndi budal. Yo iki sik gak ngandel. Kula niku neko-neko utang dhuwit kanca kula. Kula ajeng nggih damel kios rokok teng pinggiratan ngoten nalika niku kontrakan kula teng sak jabane pondok niku sok pinggiratan. Mboten dilalah karek kurang tuku seng tok nggih atap niku lho ora enek sing gelem ngutangi. Lah padahal nuwun sewu marang tuwa kula niki gemagah ya. Wis lah anggere kiosmu dadi engko sing ngiseni modale aku lho. Dadi kula lho arep ngiseni modal kok ngenteni kios dadi wis didadekno sak kiose kok. Lah tapi dilalah wong nune marang tuwa niku ngoten ya. Kula nggih rada gengsi to mosok mantu kok
ngomong kenih karo maratuwa iki. Akhire nggih ngantos sakniki mangkrak kios niku susu niku terus kalih bocah-bocah bakal kios sing gak dadi niku terus dirampingno didadekno rak nggo ada bumbu teng pawon. Lha yo ora sida dodol. Pun ngerancang mening-mening dodol napa? Nate hubungan telo king Trenggalek kula beto teng Blora hitungan buat alah bepok. Iki bae telone teko Blora basa kabeh lho ngoten. Ya pancen mboten karo gurune wis diomongi rasah nyambut gawe kok nekat ngoten. Ya ngoten niku akibate. Nate kula niku buka usaha persewaan mobil. Lah niku yo akeh sing nyewa tapi yo dobon kabeh. Nganti sakniki enten sing mboten mentolo kula tagih. Lah mosok nggawa mobil sak wulan kok mbayar 200.000 lho ngoten niku ya ora umum. Dandane ngono wis malih nggih jeblok-jeblok asih. Musola sodan kan ngene. Lah kula pikir-pikir dibae pancen gak manut kuwi panggarape Pak. Wis penak manut. Katane bursa Surabaya kula tekad bismillah manut. Ora let suwe ya terus. Ya anak, dite yo iso ngramut anake. Tapi sakniki duwe anak papat, dite sing loro iso mondhok yo iso nyangoni. Malah delala kenal karo wong Blitar. Jadi wong Jombang iso kenal wong Blitar niku lek ngatur piye ngoten. Niku lek pacarane yo saged berlangsung to nggih. Maksude suasana sing kula alami ngaji sampai kenal wong Blitar rutinan teng pundi-pundi. Nyatane nggih cukup, maksudnya cukup niku kok sampai ketantilan kurang nggih mboten. Kok terus bayah keluwin sampai kula bingung nanjakne nggih mboten. Wis mlaku turu ya iso, istirahat ya iso nyatane. Tumpakane mobil bodol wonten mawon iso turu nglengger tok omah ya ora krasa lho kula niki. Sering ngoten niku dadi kalih sopir kula mun dugi griya. Nek kalih sopire mun jenenge sopir sok gak wani gugah iki dijiarne mawon mara-mara subuh lho ngoten. Kula pikir aku duwe omah lak apa kok turu ning mobil. Sosok niku bojo kula ngiri, jane bojone mobil lah bojoku nggih ngoten. Iki kula guyoni. Lah nyatane di bojo mobil, di bojo sampean lho sing manak ya panggah sampean kula kan. Niku makom tajrid kali makom asbab. Lah terus napa orang itu selamanya akan tajrid? Napa orang itu selamanya akan asbab? Ya enggak mesti. Enggak mesti. Suatu saat oleh Allah dibuat tajrid, suatu saat oleh Allah dibuat asbab. Betul mesti. Nah, akhirnya napa sakjane antarane makom asbab kali makom tajrid niku mboten enten bedane selama penempatan itu Allah yang menempatkan. Nah, sing dipersoalne oleh hikam ini bukan soal tajrid dan asbabnya. Sing dipersoalne niku tapi oleh bantah sampeyan niku. Kok dinggono tajrid kok pengen asbab, dinggono asbab kok pengen tajrid, bantah ngoten niku lho sing dadi soal. Asbab itu tidak lebih hina, tajrid tidak lebih mulia. Tajrid tidak lebih mulia, asbab tidak lebih hina. Kedua-duanya itu sebenarnya alat jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Ngoten kok mawon. Niku sing dadi persoalan. Ya, cuma nyuwun sewu, jenengan kudu kelingan. Menungso niku duwe musuh bebuyutan jenenge iblis. Nggih. Sudah dipahami niku, wa paham rahimakallah. Pahamilah para pendengar yang dirahmati Allah. Wis dadi cape Gusti Allah sing jeneng musuh itu selalu mengintai, selalu mencari, merubah strategi untuk mengalahkan musuhnya. Iblis itu selalu mengintai manusia. Wong sing ketepaan karo Allah dideleh teng asbab ya dikileni. Disebuli, dibisiki, diketok-ketokno hinane wong asbab. Kowe iku bolak-balik men ngurusi dunya ae kedonyan kowe iki. Ngoten. Lho niku lho kiai ora tau nyambut gawe nyatane uripe mulya. Mbok kowe nuru kiai kok. Ngoten, niku sing makome makom asbab. Sing makome makom tajrid nggih. Dikileni. Wong kok glundang-glundung. Kaya daging lumbruk dikemuli sarung. Itu lho delon kancamu. Sugih, saiki iso bangun masjid.
Kok kancamu ikhtiare sukses. Saiki malah iso mbangun madrasah. Lah kowe apa? Ora iso apa-apa. Ide tok ora tau duwe kenyataan. Ngomong jariah ning kudu ora tau jariah. Nek kowe gelem asbab, gelem nyambut gawe, hasil sukses, lah idemu iso terselenggara dengan mulus. Madrasah mbok bangun dhewe, karena kowe pinter mbok ulang dhewe. Karena kowe sugih, muridmu mbok beasiswani dhewe. Ganjarane akeh. Iblis niku sok ngoten niku. Nggih. Dia gak sadar lek pengiming-iming sing luwih apik sangka iblis niku wau untuk apa? Untuk mancing menungso ben ninggalno posisi sing ditetepne Allah Subhanahu wa taala. Musuh niku selalu datang. Selalu datang di mana kamu bertempat. Selalu datang pada posisi di mana kamu ditempatkan oleh Allah. Dan posisi yang sudah ditempatkan oleh Allah itu pada dirimu tadi, itu oleh iblis dielek-elek. Jadi cara sakniki jenenge provokator lah. Itu samanya diprovok sedemikian rupa. Kemudian dibuktekno. Alah jipe kowe tajrid. Niatmu ibadah nyatane kowe wis tajrid tenan ya ora ibadah. Jadi mangko wis tajrid gak ibadah. Ngono nyambut gawe lak genah. Ngoten barang. Terus pokoknya macam-macam piye amriye manusia itu memaksa diri untuk beralih dari posisi yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mula sing termasuk napa nggih tragedi peristiwa yang menyedihkan yang dialami oleh Nabi Adam sampai Nabi Adam niku diusir Allah ke surga niku jane iki persoalan karena Nabi Adam pengen pindah saka makam tajrid iki. Nggih. Nalikane napa? Nabi Adam niku kalih Allah tidak dawuhi. Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula ragadan haitsu syi'tuma wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin. Ngoten nggih. Adam wis oleh beselit dadi khalifah. Saiki uskun manggono seliramu wa zaujuka lan garwamu manggon al jannatan ing swarga kene. Wa kula ragadan haitsu syi'tuma. Jadi mau wong loro mangano sing dokoh. Cara penake omong dokoh. Jadi nikmatilah haitsu syi'tuma dimanapun kamu berkehendak ingin makan yang enak di surga ini makan. Monggo. Saya persilahkan. Memang surga ini untuk kamu. Tapi wala taqrabah hadhihi sajarah. Ya niki mulai enten penempatan. Wala taqrabah hadhihi sajarah. Kuwi aja cedek-cedek wah khuldi, wit khuldi. Niku lak makom sing kudu ditentukan oleh Allah terhadap Nabi Adam. Lah kok iblis niku moro ngeten. Wa qala iki dawuh Quran nerokno ucapane iblis. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Dam karo Hawa tak omong ya. Nek kowe wong cerdas, kowe wong pinter, mesti duwe panggraita. Lah apa to Gusti Allah ki sugih loman. Sembalang kalir duwe kok. Weh kok gak mesisan. Mempersilakan surga yang luas disuruh menikmati kok jene sing dibatasi, wit iki gak oleh. Iki wong cerdas mesti ana pertanyaan kuwi. Jadi wong aja bodoh-bodoh ta, Dam. Mosok dikai instruksi ngono ora gelem takok. Ya, Adam ya jenenge diprovokasi ya kan dia tumbuh pemikiran iya ya. Boleh informasi kan? Iya, kenapa ini? Apa dibalik ini semua? Wajar dadi oleh Adam diprovokasi iblis niku terus tukul keinginan bertanya kepada Allah. Ini wong sakniki ya enek kebijakane presiden terus punya keinginan bertanya itu sakjane niru niku ngoten iki.
Apa kebijakan apa ini kok begini? Mungkin enak jadi menteri kok dicopot lho ngoten niku. Iki jare hak prerogatif lah kok ditakokno. Lah kan ngoten. Lho soal ketatanan kebijakannya Allah, iki surga tempat ana. Iki wit aja mbok cedeki. Ini keputusannya Allah tadi. Lah kok iblis iku iso lho ngolak-ngalik ngoten niku. Akhirnya iblis iku gawe semacam napa nggih opini, pendapat sing kira-kira matuk dipahami oleh Adam sing sakjane iku mbotenan mbok ora. Terus pundi? Iblis muni ngeten. Dam mana aku marabukuma anahdi sajarah ila antakuna malakaini atau takuna minal khalidin. Bisa lagu licik. Akan dari licik iki kok aja ngono kok lho kan dari Gusti Allah iki penguasa ya ngono kuwi. Ngoten iki lek ngomong iki. Soale dhek sing nguasani. Karepe ngene lho, Gusti Allah kuwi nyegah awakmu gak oleh mangan woh khuldi kuwi. Iku kemungkinan mek loro. Siji, kemungkinan lek kowe mangan woh khuldi kowe engko dadi malaikat. Padahal kowe duduk malaikat. Tapi jelas-jelas kowe kalah akrab karo malaikat terhadap Allah. Jadi lek kowe engko akrab karo Allah, kekerasanan karo Allah, gak sido dadi khalifah ning bumi kowe. Maka jelas-jelas rancangan program Allah kowe arep dadi khalifah. Mula kowe gak oleh mangan wa khuldi iki mergo lek kowe sampe mangan wa khuldi, kowe engko dadi malaikat. Lek kowe dadi malaikat, kowe engko akrab karo Allah. Lek akrab karo Allah kerasan, lek kowe kerasan mau dadi khalifah, mulane dicegah. Utawa minimal lek upama kowe gak sampai dadi malaikat, minimal wong jenenge wa khuldi, woh kelanggengan, lek sampai kowe mangan wa khuldi, au takuna minal khalidin, kowe langgeng ning swarga kene. Ora iso metu ka swarga. Mergo kadung dipaku nganggo wa khuldi. Temenan aku matur ngene iki demi Allah. Ngoten iki. Wa sama umpane malaikat apa iblis itu bersumpah kepada keduanya wa qasamahuma inni lakum malamin nasib. Demi Allah anudam. Aku ngomong ini kok gawe-gawe ora temenan. Aku iki menasihati kamu karena aku kasihan kepada kamu. Temenan. Jadi khalifah itu gak enak. Urip ning bumi iki gak enak. Wong arep mangan iku susah. Kadang-kadang mangan rebutan karo kethek. Kowe pengen gedang, kethek ya pengen gedang, rebutan karo kethek kowe. Lha wis. Utawa iso pertahanno posisimu ning kene iki, minimal dadi wong ahli swarga. Syukur lek kowe iso dadi malaikat. Lha iku caraku hebat. Soal posisi khalifah iku ala Gusti Allah kuwasa nggih khalifane liya kan penak, Gusti Allah sing pinter kok. Dicoba. Ngoten niku kira-kira sing diuneni ngoten iki sampeyan kira-kira kawula ta mboten. Sami kali. Nalika kula panjenengan iki makame teng makam asbab ya diiming-iming ngoten. Sakjane wong kaya kowe iku ya aja tajir to, Pak. Mane kula kiai nggih. Pak Imron jenengan iki jane ya sarjana, ya pondokan. Akses hubungan karo kono-kono ya wis akeh, wong rutinan ning ndi akeh malah kabare wis kenal karo pengusaha radio barang ngoten. Iku dadi mbok sampean niku buka usaha apa kono apa dadi agen lengo gas apa piye engko lha sing masuk sing dadi bos lengo kan penak. Lah apa? Perlu niku lek sampean butuh apa-apa ngembangne pondok, ngembangne madrasah kan penak lek sampean duwe usaha dhewe. Dadi ora ngemis bendina. Mosok angger gawe masjid ngemis, gawe langgar ngemis, gawe madrasah ngemis, mosok wong Islam ngemis terus ngono kuwi. Jadi Gusti Allah sugih, lah kok ngemis. Wah niku kan kiai yo diileni bab ibadah, bab langgar, bab wis mumbul nggih. Jadi ku sosok liwate ora keng ati kula kadang wong liya sing ngomong. Iblis niku kan minal jinnati wan nas. Sing godho niku sok minal jinnah bentuk bisikan jin maupun wan nas bentuk bisikan menungso. Wah dituduhno hitung-hitungane. Dene jenengan sing derek ngaos teng endi
Jombang niku mawon sing gadah toko enten tiyang sedasa. Lajeng sedinten entek lenga gas sak drum berarti sedina kan pun 10 drum. Lah sak drum 200 liter. Pun sedasa kan berarti 2000 liter. Lah mongko sak tangki niku namung 6000 liter. Berarti 3 dina sak tangki niku lek per liter niku Rp50 pun pinten. Walah. Niku terus iya ya. Tapi untung duwe guru ngoten lho. Lah duwe guru niku penak wis dipakoki ket kawitala. Wis ora rasanya butuh ngaji, butuh mulang-mulang, nek santri diulang. Gak enak ya maca Quran wiridan ngono lah wis. Ya wis. Untung nek duwe guru ngoten niku lah. Kalipun niku Nabi Adam kira-kira dereng duwe mursyid. Nggih wong dereng enten-enten sing enten nek Kanjeng Nabi Muhammad boten. Kanjeng Nabi Muhammad nalika Isra Mi'raj enten mursyid malaikat Jibril. Dadi nalika enten penggodha-penggodha macam-macam kalih malaikat Jibril diawat. Awas, iku ngono bodho. Ayo terus ngoten. Dereng kenapa Nabi Adam boten. Dereng duwe mursyid. Jadi nalika disumpahi kalih setan nggih. Iblis wa qasamahuma innilakum malaminan nasihin. Dia kepinco tenan, akhirnya kepeksa karena punya cita-cita lebih tinggi, ingin jadi malaikat dan minimal mempertahankan kenikmatan surga itu. Dan itulah pertimbangan yang logis tadi. Orang ingin mempertahankan posisinya di surga dan ingin kalau bisa meningkat sampai jadi malaikat. Dan itulah peningkatan yang logis. Setiap orang pengen meningkat. Kiri-kiri bangsa dileboni rono tenan. Ada satu hal yang dilupakan. Bahwa melangkahnya dia itu sudah melanggar tatanan dan ketentuan Allah. Nah, ternyata antaranya cita-cita sing akan diraih karo pelanggaran sing wis ditandani niku gak sumbut. Wong Jawa ngarani gudak uceng kelangan delek. Gudak uceng kelangan delek. Uceng niku napa uceng niku sumbu. Gudak rokok lintingan sing mek gedene sak uceng kelangan bako sak delek sing sak krempolone kok. Ngoten. Niku hati-hati. Jadi sapa ae mbuh sing makome asbab, mbuh sing makome tajrid, niku mesti digodha. Sing makome tajrid diiming-iming supaya asbab, sing makome asbab diiming-iming supaya tajrid. Mulane wonten ing Al-Qur'an wonten tuntunan donga mlebu ning siji makom napa metu king siji makom niku ditupundawaken wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Ya Allah, Gusti, kula panjenengan lebetaken tenggene nggon mlebu posisi sing bener nek panjenengan kudune mlebu. Dan nek panjenengan kedahe wa akhrijni mukhraja sidqin, panjenengan dalaken kula wonten panggonan medal sing bener. Nek panjenengan kedahe medal nggih jenengan dalaken, nek panjenengan kedahe mlebet nggih jenengan lebetaken. Sing penting panjenengan damel kula niki sapan damelaken wa ja'ali miladun kasultanan nasira, panjenengan paringi kegiatan sing saged nulungi kula saged ibadah dhateng panjenengan. Kula kinten tetap semanten, mugi-mugi wonten manfaatipun. Engko kita pungkasikan di donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yufi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa saddidna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasyarri kullihi man biyadil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.